nyatek ra iki. Jenenge iwak apa iki? Baung. Enggak baung kok. Iwak air laut. Emangnya ono hiu air tawar? Lele. Lele kok hiu? Hebat. Lele disambeli. Iki jenenge lele iwak laut ngono kae, keting iki. Wong mancing iwak oleh keting. Gede cah piro ini apa sih cah kompak ini nyatek lagi nyatek Batenan tenan apa ora kuwi? Wah, gede tenan iki, Cak. Lek, lek, lek. Ya jale. Nah. Wah, iwak apa kuwi? Iwak apa? Poke ikan poke. Yo, wes kok.